Ketoke sing matuk ki. Lah tenan to, Mas. Makan. Bener. Oh, bener omongmu, Mas. Aku Ya jonggrang. bener congkrang. Aku jonggrang. Gosok jonggrange ora cerongo. Bantuk. Aku kangaran jonggrang batu. Aku kangaran jonggrang. Wong tuaku tak percaya. Kowe wedi kok. Kadangku sepuh tak percaya batu. Lho cangkeme iku lho. Gusti. Kelintang numpak androng ngabel klingklong. Sugeng dalu, Mbak Limbo, Mak Cangi. Biasane jam 10 wis rawuh. Ki mau rada sauntara urung rawuh. Ayo neng mbogem sik to. Golek tambahan sithik-sithik. Sapa? Mimin nek apriwe ora. Lah, apa iya ta, Lek? Mbok piyah iki ra kulino buka aib sedulur. Pripun? Ora buka aib sedulur napa? Lah nek kula tetek ten bogem niku rak ya setore karo jenengan to. Kok singke? Kok setore karo aku piye? Lah panjenengan ya kesangetan masa lalu itu untuk diingat saja tapi bukan berarti untuk paribasan terus diulang kembali. Nek ngono aku ya ngrantes to. Sing ngelingke aku malah sing ngelingke mboten kula. Sinten? Pak Direktur Utama, Pak Edi Stiono. Pripun? Ngendika Nanti pripun, nak Pak? anu to Mas Ino, nanti bintang tamunya Mbak Mimin, Mbak Apri nanti Nggih. digarap kalau sering dimbogem berarti kowe iso njaluki Pak Direktur. Aja-aja sing mbok unek-unekke kae, Lek. Iya ta. Pak Edi mboten sanes kula. Kula wong neka-neka kok wong salawasel kula matur kalian panjenengan to Kang Mas. Nggih. Menawi kula ki disenggol wong lanang wegah. Diambung wong lanang tak kipatke. Aku nek nyang malah kulino. Oh, lah gesut kowe nek kowe. Lah piye? Kowe tumbuhe tok tutup karo kono. Ya ora, kowe jarene kancaku ki do dagang sayur ning pasar Prambanan ki lho, Nduk. Duk, kanca sing nang pinggir rel dhisik kowe ki kok dadakakan. Kok rumah saku do apalke tau sapa rono apa piye? Niki kula dijak ayo nduk tak Nyun sewu. Lho, peta lokasi jarene. Ra perlu ditutup-tutupi. Riyen lapangan iki peteng banget. Nggih to peteng banget to lampu iki rung ono. Dadi kanca-kanca ya ana sing ning sor jembatan, ana sing ning ngendi ono. Ono dhisik. Lho, Nek saiki ra sampun saiki wis dikelola. keles padang dikelola luar Dengan biasa. baik. Maka sering-seringlah tempat ini dipakai untuk pagelaran seni, musik dan sak piturute. Dadi tinggal hal-hal negatif ki iso diminimalisir. Lho, jenenge dhewe iki Pak Ustadz kudu ngerti peta wilayah lho. Oh, kono daerah sing perlu dikembangkan. Oh, kono wilayah sing ijek merah utawa daerah hitam. Oh, kono kudu piye? Lah Pak Dalang ya kudu bintang tamu ya kudu Nek ngono. kowe dhisik pernah lho Napa? nyebut karo aku saploke kene Padang. Napa? Ah lapangan kula Candi Prambanan saiki Padang wis ra kelahan kowe wis ra kena dinggo ngono kowe iki. Kok pendapatannya kurang nih piye to? Nyatane saiki ya diopeni karo Prambanan dalam bentuk yang berbeda kok ya ora masalah. Diangkat derajate kok nggih. Sampun mboten sah mungkin babakan menika. Janipun kula mengke mawon pas goro-goro kok, Pak. Lah kok malah gara-gara Banciyane ya kesoren lho, Mbak. oh iya ya lek dhewe nek metu ki jam 12 punjul kok ya. Nek saiki kalah ro wedok tenan. Mboten nek yakin iki mriki jek rame banget. Rumah saku kok kaya Pasti. Mboten menika menawi dados penyanyi jatilan saestu beberapa tahun yang lalu wonten Candi Prambanan nggih. Kanca-kanca semoga yang masih mengenal saya ini Mimin Onggo ini dulu Sukimin Mas nama saya nggih. Ya. Kalau sekarang lupa, ya mung dhisik letek saiki ketok cantik ngono to. Aduh. Diragati kok. Iya. Mbah medeni wong. Saiki wis dadi artis. Nggih. Wah.
Biasa bae. Karo mangsa. Karo diwaca nawalane nggih, Mbak. Ijin. Ya, monggo diaturake yo. Mbak Elisa dulu. Ya, minangka ngancani Mbak Mimin, Mbak Apri. Ya. Selamat malam Elisa. Selamat malam Kakak Apri, Kakak Mimin, Bude Deng. Bude deng bude. Bude. Ora bude. Nah kakak yo, gue iki wis tuwa yo, ora wangun. Ora bude. Apa? Pak De. Oh ya, masa Pade Sanggulan. Sugeng dalu Sugeng Mbak dalu, Elisa. Pade Sugimet. Nah, masuk. Kuwi lagi bener nek kuwi. Ya aja lara ati nek diundang Sukimen. Ibu bapakmu ki mbiyen lek goleke jeneng tenanan. Nah, Sukimen ki Ono semono artine werdi, ngene iku. ora ana werdine. Napa wertine? Suwi. Luwe. Apik. Kok su kok luwe. Lah menapa? Suwi ya kirek. kirek Ki ki. men ki persis. Oh, dadi persis kire. Sa. Nggih. Kirek kira isih cilik. Nggih. Lah iki wis tuwa ki mosok kirek. Ya mbokne to berarti asu. Nah. Ya aja lah wong kaya ngene. Mboten Bude, mboten ampun. Aja nesu-nesu. Ampun emosi. Iki mah Dados kok guyon, Kak, seniwati, Lek. Iki dados mah kok seniwati guyon. niku ampun emosi. Kok ndak cepet tuwa. Nggih, Kok ndak lagi, cepet Mek. tuwa. Lek, Pak Edi wonten MOU-nipun cetha nek bintang tamu niki Elisa Mimin Apri. Tanpa Mimin ora genep. Niku nang nggon MOU lho. Nek aku nek kene arep diwirang-wirangke nggo apa to sana? Pak Edi lho, padha ae kowe ora ngunekke aku padha ae Iki kowe wit kowe jelek ora ae. rareno karo Pak Edi ngrawuhke aku. Iki mau mung Panjenengan yo dadak gawe dalan iki apa? Kaget aku. Jangan gaweke dalan kok. Pomora ngono Elisa ra mungkin ngomong jenenge iki bocah lugu, bocah saka Sulawesi. Oh, sampean muni piye? Goleke dalan. Nggih. Wong dalanmu tak goleki ora tau ketemu kok. Dalan babakan menika kala wau lho. lah dalanmu buntu arep. Dalan babakan menika wau lho. Elisa ki bocah saka Sulawesi rene ngangsu kawruh ning Ngayogyakarta. Babakan seni ya babakan psikologi lan sak piturute. Kita yang orang Jogja, kita yang orang Klaten, kita yang orang Jawa Tengah, DIY dan sekitar iki ngarahke kebajikan ngene lho budayane Ngayogya, ngene lho budayane Jawa Tengah, mana budaya yang bisa bersinergi dengan budaya wilayah lain. Rak ya ngoten. Malah diarani cek ra bener-bener ngono kuwi. Kok ra Kowe bener udeng ra piye, nek ki mau. Mboten niku salah Pak Seno. Salah. Oh. Awal dari permasalahan ini karena Anda tidak mau mengakui nama Sukimen. Nah, Oh. kok kowe dilek Berarti Kalau Sukimen Anda Pak mengakui Nesu. nama Anda Sukimen, masalahnya ora sepanjang ini. Iku paringane wong tuamu lho, bapak ibumu ki lek goleke jeneng tenanan. Kok darani Sukimen kok emoh, dipilih Mimin. Sampeyan ki lanang apa wedok? syukur kowe arep piye. Kimen nangis, Kimen nangis. Sadar bahwa posisi seperti ini itu anak untuk mencari rezeki, ngono lho. Nek neng omah, nek neng jenenge ya tetep Sukimen, aja kok aku lagi gelem Sukimen, aku Mimin, keprok waktu. Bancine nangis, bancine nangis, bancine nangis. Gak boleh. Malu ini. Gak boleh salu nih Neng. Kok terus buka aurat lho terusan. Aku wis ra ndek bapak. Aku wis ra ndek simbok. Terus Aku nang omah dhewe. Sedulurku keluargaku ya warga laras ya Pak Seno ya Apri ya Elisa. Lah, Nggih. Nek panjenengan kabeh do ngemoyi aku mbuli aku terus sedulurku sapa coba? sik kok sik, Mbak. Nek nganti aku bali nang dalan meneh jenengan melu tanggung jawab melu nanggung dosane. Aja kuwatir, nek kowe bali nang dalan tak tuku. Arep ditunggu karo Pak Seno. Dia milih ngendi? Golek aman sampean. Golek aman. Pak Dunar nuku liyane wedi karo Bu Agnes. Lah wae. Nek nuku aku rak golek aman alasane kae kancaku nang panggung, kancaku nyambut gawe ning panggung, kancaku interaksi alasane ngoten to. Coba nuku liyane. Ra dintek Ibu Agnes. Kowe kok dadi tekan nyebut-nyebut bojoku, Mbak. Ya men kesanget to ya aku ora trima padha-padha wedok ora Iki nang trima. omah nek turu ra jenak lho iki bojoku. Mergo tok rasane Lah, dadi titik-titik lilir. rumah samu tuku kowe ki arep dienggo apa? Lah, nggo apa? Apa arep dienggo wig-wig ya ora. Lah ngopo? Kepajangan karo
karo Jeli. Jajarke. Kang Mas sampun ngaten menika. Nah. Pak Edi kula nyuwun perlindungan. Alah. Jiwa mbogeme kumat. Ayo. Ora perlu jiwa mbogem. Pak Edi mesti bakal paling perlindungan. Wis rasa kuwatir mau wis dijaki semen kowe arep dicor. Derek arca. Wes ngeten lho. Ngancani Roro Jonggrang. Nduk mbogem ki tidak identik dengan Jun Salu berita sing ngene-ngene ora. Itu sak perangan memang kanca-kanca minoritas ana sing golek pangan ning kono, ning Proliman Mbogem. Ning nyatane kene ana bong supit hebat. Lah ndekmu ki dandakno. Ayo no, jare mbiyen ming diketak kire. Omonganmu sak klimahe lho. Lah piye to aku kleru? Apa nek nggon aku ora patut dipoto. Kok didadakke iki. Betul. Kok ngono ku lho maksude kok sing disebut selalu negatif dan negatif. Ora nyandak kowe intelektualmu ora nyandak. Lah sing tak eling-eling zaman kowe ngonek-onekke wong kae ning kono. Bahasan icik ngono. Mana Om? Ngono ta. Terima kasih upama ra dikeki ngono. Ah, omnya belit. Njek kene nduk Elisanya. Elisa. Rene Lho, cerak Elisa Deloy wis. Langsung saiki Rite mau melorot lho. Diunggahke. Yo. Ngawaske. Iki yo mangan aja ngawaske ning didepke Pak Tatin yo padha wae. Mbak Tatin ki yo nguwaske. Halah, tombongan. Ora Tatin ki ling ngewaske ora ling rasane ora ngono kuwi. Lho, kono kok disekrup. Ya Allah. Ayo, Mbak. Yeah. Nadyan wujuh temong peksi agawe talining Lagi men, nek pancen wis mungkak derajatmu wis ora ewer-ewer ambyar ya coba saiki nempang. Bar iki. ternyata njaluk bantuanku. Ya kan membuktikan nek Nah, iki yo iso. Ngomong nek kowe ora mampu. Ngomong nek Yo mampu bahwa kok. iki ra mampu. Coba. Nah, Dadak dikandani pada kira mudeng. piye sing laras iki le bener. Iki sak ngalam donya mirsani lho, Lah Pri. iya, nek ngambil serius. laras iki le Yo. serius tenanan, aja mirang-mirangke. Ora, ngono senior dadak diajari ngambil napas. Ditenggani Pak Edi. Iya, iya aku paham Bapak Direksi kabeh rawuh. Iya. tenanan lho niki. Halos manis tur mrak. Coba kuwi aneh lho kaya ngono. Kowe aja do ngece Mbak Mimin to. Iki jaman umur 35 suarane apik lho. Saiki wis 40 pira, Mbak? Kawan dosa 3 kan. 43 ki biasa nek suara sudah mulai agak berubah itu. Sebabipun Oh, Ayo wis tuwa. oh, Wis pita suarane wis berkerut. Nah, dhek kan terus bayang zaman di grup dadi- Satpol PP. dadi lek ki men ki wis tuwa sa. Wis tuwa ya iki Kok pita ora lek suara. ditebaske ae to lek. Aja ngono karo Ngento-ento sing ra ono aturane ae. Agak dhewe kene ono sing seneng ono sing ora arep gawe aturan dhewe. Iki asline ki aku gur ngandarke sing unek-unekmu. curhatanmu dhewe. Ya kowe manut karo sandangan. Nek Sampeyan iki- pas teng Prambanan nganggo sandangan putri ya mlebu putri. Oh iya ta. Ora dirasani karo jejere. Biasane pripun? Iki wedok kok ngadeg to. Senengane lho, ayo nok bajutno ae nok. Alus manis tur merak ati. Neno. Wasenggon kula lono
isi podang kuning. Nek garuan Garuan ke wi. Tenan apa ora to, Bri? Tenan iku lho wi. Traumaku. Aku nek biasanya orang kan fobia ketinggian, fobia. Aku fobiane Fobia wiwi. sempritan karo sirine. Wis kuwi tok wis ra. Ya ampun, rambak ya Allah. Yen sewu yo nek anggere ora nasar ya ora apa-apa, Ding. Wis ora apa-apa. Kanca-kanca sing sak perangan rung dibukake dalan rezekine, sabar lan berusaha, ikhtiar, muga-muga Gusti maringi dalan kebecikan. Amin. Tuhan tidak akan rubah nasib kaumnya kalau kaumnya tidak mau rubahnya sendiri. Betul. Mesti rintangan, cobaan, hambatan itu mesti ada. Setiap orang hidup pasti punya masalah, tapi bagaimana kita bisa menyelesaikan dengan sebaik-baiknya. Nggih. Aku wis ngrasake tau dadi wong ning dalan, tau dicemooh, tau dicaci maki seperti apa. Ya. Terus monggo bareng-bareng. Bismillah insyaallah bisa ngaten nggih, Cot. Nggih. Sabar. Kapan-kapan tak survei, heeh. Sapa sing butuh bantuan tak survei. Neng aku yo kula nggih bangga lho niki sakniki Mbak Mimin Mbak Apri pun dodolan beras Pak Seno. Wau nggih pun nyetatus berasnya pirang satrek. Satu hari itu bisa Iya. berapa ton? Wah, luar Iya. biasa. Sampean pancen kudune pancen ya kudu ngono. Di saat Anda baru naik daun itu jangan lupa menabung. Nggih. Ya, dienggo masa tua. Sampean wis 40 telu. Nggih, Kita nggih. pati uripe menungso sapa sing ngerti. Kula nggih pun persiapan bayi tabung kok, Kang Mas. Hah? Bayi tabung. Bayi Tabung. tabung. Maksudnya kowe meteng no piye? Nggih, bayi Bayi tabung. tabung. Isine bayi apa wedhus? Niku bayi tabung niku tegese isine gas. Tabung nika lho, tabung gas dan bledosi sirahe niku kok maksakku kok. Ki sithik ning atos lho. Karo like kok bledosi sirahe. Kok banget-banget lho. Ya. Ibu bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo. Ya, monggo. Yuk. Sampun ngaturaken Pak Seno bodang kuning. Menika ugi wonten pamundutan bajing loncat. Ya. Bajing loncat. Monggo sing kasuwun nyekar, Mbak. Banci loncat. Bajing loncat atau banci loncat. Bajing ya bajing ding. Bajing kok bancing. Tekira gimen loncat. Omonganmu iki lho. Sing- Bajing loncat. Ya, bajing. Lelagon gagrak Pasundan. Ya. Ayo yuk, ayo. Iya. Mbak Ayu, suwun, Mbak monggo. Ayu. Monggo. Oh, bagi loro karo Apri lagune napa niki? Oh, kon bagi loro karo Apri ning janji aja retuk tetek meneh nggih. Lumayan lek sewengi iki dhisik ya ora tok sakmene. Ana bapak sing apian banget. Nah, Maringi nuwun. tanpa nyuwun apa-apa. Engko gek kuwi kekurangane biyen. Mau ki sampean iki kira ya ning mburi nek ning kene iki ra ya ndarani heeh ngono lho. Ingkang bakal matur sembah nuwun lho Bapak. Nggih, sembah nuwun. Patuke Kang Mas jenengan cemburu ketoke. Biasa wong lanang ya ngono kuwi. Mula nek aja cemburu bojomu ra gatono. Menek gek dit wong-wong ora lara ati. Kok disimpen ning kono? Iki ning celengan. Enggak celengan gawean wis digambari mau. Kok tak simpen ning celenganmu ya ora oleh. Ora oleh. Ya. Mangga. Nggih. Bajing loncat Mbak Ayu. Ya, iki gagrak Pasundan. Mangga diaturake ya. Gunung Kalungkung. Ya. Gunung Galunggung
Gunung Galunggung. Nek ora ngerti artine tak artekke. Artinipun Iki soalé basa Sunda. Sunda Ora saben wong ngerti. Gunung Galunggung kepungkur. Kapungkur. Neng mburi Gunung Galunggung. Oh Kapungkur itu di belakang. di belakang Gunung Galunggung. terus Mbak Ayu Gunung meneh, loro gununge. Gunungnya loro. gunung meneh. Terus nah, neng mburine Gunung Galunggung iki ana gunung jenenge Gunung Sumedang. Sumedang. Ya, Katunjang. Ketunjang. Itulah Katunjang kuwi. Kuwi ku gunung loro, Galunggung ro. Dan Sumedang. itulah Nek ning kene iki ketunjang ki rak ketabrak. tabrak. Ono beda. Itulah. Gunungnya ketabrak. Gunungnya sapa? Lah sing mau Galunggung karo Sumedang. Dan sing aja ditabrak. Terus Talaga Sakawayana neng tengah-tengah gunung loro kuwi ana telaga. Sangkawayana itu di sekitarnya. Oh iya. Oh, di sekitarnya ana telagane. Aku urip neng Bandung 5 tahun nih. Oh, Cocok. Jadi tukang sepatu neng Cibaduyut. Rembecik di tengah gua Rembecik di tengah gua. Niku- Rembecik ki swara banyu tiba. Kricik. kemericik Nah, ning tengah gua. Ning tengah. di tengah kricik-kricik di tengah gua. terus junjungan Aku ora mau kemericik kok. Piok. Ulah pundung turis sungkur lan sungkan Nah, bareng dijunjung ki sambate ulah pundung ki ulah pundung turi sungkur ulah sungkar. Tedi ki mangan. Iya, teang Ya? kere. Oh, mangan cara kiri. tarim tarim Nah, tarim bareng ora kuat ngundang sedulure jenenge Tarim. Tarim Tarik ngono. kayake kok melenceng Jadi nek biasa kuwi nome rem, nek gandeng nganggo jengkok tarim, ngono kuwi. Nek biasa ya rem, tarim. Iki tulung ngono, jane ngono kuwi. Terus Saking ngabote gunung. tarima ragawayana tarim rene yo, iki aku tampanen ragaku iki soalnya aku wis ora kuat tenan. Tarima ragawananya. ngancik Nah, tarim kilap bareng entuk rokok terus dinciki. mboten lho nek nganci niku mboten Cik-cik. Ya wis, Ciki apa ya, Mbak? Cik. ketoke ngawur ya Aku kowe paham. Artine kok kaya woro ngono Lah maksudnya. iya Terus di negara ti Sunda ya, mangga dipun Iya, Lek. aturaken banjing loncat. Yo. ayo lek Bancine ya melu loncat. Iya. Ya ora ming meneng wae, yo.
sing tenanan lho, Lek. Mbok dhewe bagiane dhewe kowe pakmu nyanyi aku juga dhewe karaktere dhewe. Kudune iki kiwatengan ki padha. Ya mampuku ngene kok ya ben, engko men dibenakake Mas Seno. Ya wis ora apa-apa, kiwa tengen ki ora mesti padha kok. Nah, lho. Ana apa niku, Pak? Lek joget niku lho, kiwa tengen ra mesti padha. Oh. Mau ngendi sing kulino anu joget ngono lho. Ya mangga. Ya. Saking mempenge rite medun nganti ora. Dadi rojo Ditutupi kono dimen ditutupi. Siji. Malu. Mukitine didelekine. Rumangsaku bareng le nyambut gawe cedak mbogem kok arep medun wae rite. Ya Allah. Iya. Ya. nggih. Iya mempeng tenan. Sampun Mbok, nggih. Matur suwun Mbak Ayu. Ki mencerminkan nek ternyata piyai putri ki ngati salira ki ya rekoso. Rekoso. Dadi aja bapak-bapak nek garwane le salin kesuwen aja langsung gampang duka, jangan gampang marah-marah. Lho kula ngrasake dhewe lho tunggu joget itu dedel duel kok ngene lho. Terus ada sedikit pengertian. Wong wedok ora njaluk apa nih dikasih sedikit pengertian saja Nggih, sesuatu. bener. Ora kudu dialem. Nggih. Tapi dikasih pengertian sedikit demi sedikit diperhatikan. Betul. Neng kok beda ya karo Ndek Elisa ya. Lah Lek. ngapa? Elisa ki jariane iso teplek ngono lho. Ndek dhewe ki nggon wiron kok mesti ana anggelane ya. Dhewe-dhewe kok ya. Ha iya. Wong kuwi sing ngedunke rit ya mergo kuwi kok. Kanggo joget ki sawi dewe-dewe. Iki jane Malah kontaken komplit lah. Risa ning mburi wae sesuk. iki jane takon kok aja rewel kok ya ngeyel lho kuwi. Jenenge wanita berbelalai kok ya kowe kok jenenge. Kita Oh berbelalai. alah, je. Mantap berbelalai. Yo. Ayo ganti Mbak Katin saiki. Mbak Yo. Katin. Yo Tin. Sok cantik iki. Oh ya aku ketelah ngono saiki gara-gara iki. Kere-kere. Gara-gara lek Kimin nih ya. Gara-gara lek Kimin. Loh, ora sok cantik Mbak. Saya sampaikan berulang kali. Pada dasarnya semua wanita itu cantik. Ya. Tapi gimana bisa terlihat lebih menarik? Yaitu yang tahu kita sendiri. Potensi ini awake dhewe iki apa? Ono sing wong jane ayu didandani dadi elek. Ono sejatinya dia cantik karena budi pekertinya enggak cantik jadi penilaian orang terhadap dia jadi jelek. Nah. Ono jane Mbak Mimin ki ora ayu, kulitnya ya ora putih. Ning cara membawa dirinya bagus terlihat lebih menarik. Lho, ngono berarti gumantung. Berarti gimana kita? Gusti Allah maringi wanita itu semua cantik. Iya. Terus kita kembali mengolahnya, mengupgrade menjadi lebih baik lagi. Iya, tapi kemarin bilang aku sok cantik maksudnya apa? Kemarin kamu jelek banget soalnya kemarin emang jelek banget kamu itu. Masa sih? Jadi jelek tapi seolah-olah cantik itu beda sama bener-bener cantik. Cantik itu yang menilai orang lain, bukan diri kita sendiri. Nek aku ra apa-apa kok nek sing Jur apa pong can elek kok iki kon apa-apa piye can elek. Rungokno se arep ngendika apa kok le. enggak lho nek ming sing nekke ming Mbak Mimin ki ra apa-apa. Kalau ora apa-apa. Yang penting yang lainnya bilang kalau aku cantik beneran. Ya ditakoki Mbak Tatin cantik mboten para sederek? Cantik. Aku tak tekon. Menawi Dedek Mimin menika cantik menapa mboten? Ada sing nyaut ngumor-umori. Saiki sing sok cantik sapa nek ngono kuwi? Ora apa-apa, mbok Ayo. aku di mata kalian aku tidak cantik tapi insya Allah Gusti Allah ngarani aku ki apik atine. Apik atine. Rasa makmek, Mosok dicekel ngono ae ra gelem lho. rasa Lah makmek. biasane piye ya tak mek-mek ya ra Gah, apa-apa ndak lho. kowe ngejak apik wong bojomu kae wis tau karo aku. Loh, wis tau ngapa? Wis tau. Wis tau ngapa? Alah yo ngerti aku kono priya diwasa, aku wong wedok akhir dimongso. anu diwasa. Akhir dimongso. Iya. Engko bar iki diadakan pramen. Ya ning sak ora-orane ya Tatin ben nembang sik ngundak ora nyuwara. Ya ngono ya, Mak. Napa, Pak? Ayo terserah apa Gubuk Asmara Gubuk ingkang Asmara. Oh, karo Gubuk Mbak Asmara. Tatin. Oh nggih.
Nggih, ganti laras riyin. Ganti laras lindruse. Ya. Nyingkar nyingkur. Oh berarti le janji karo aku tenanan iki. Siapa pun toh? Kowe tatin besok lihat Pak, besok saya sudah kuru. Ya. Sakniki men Buktine daging kon geger wis sudono. Masih ya Pak. Padahal orang Sudah ya. ya besok masih sudah lagi. Oh iya. Oh, amergane kuwi korsete dikendokke kuwi apa? Enggak ya. Ayo takono Mbak Mimin ki to Mbak Mimin. Oh. Pecah lek anek suarane ra. Kok. Kok-kokoknya apa? Demokan ngono aku genti, Mbak. Aduh. Trot-trot. Kok masa ono lho? Beda kok ya. Padahal aku nek demok orang ngono ki lho, kok jenengan kok ngono. Wah. Lah aku lah. Lah ngopo? Didemok kok wis ra krasa apa-apa. Orang maksudnya ekspresinya enggak seperti itu ngono lho. Mula sing lanang dolan terus. Ora krasa apa-apa. Jebule karo jenengan yo malah. Mula nek karo kok ndregil. Wiwi tane nyingkar nyingkur Meno. lingsem yen ke mutan Lelo. lelampahan kang Deno. tresno tulus nadyan ingku buk asmara Nano. Monggo, ya. yen liwat aku kelingan kubuk kae yen tak Jumeneng, ya. Paraga-paraganipun.
Kula ora tau ngerti lakon ketoprak Mbak Mimin sing ngertos. Pripun supaya dibagi? Ya. Apa? Anu wae, apa jeneng Bandung iki cuk ning Prambanan. Nah, Roro Jonggrang. Bandung, kowe Roro Jonggrang, Mimin kirike. Ampun, Mas. Boten ya kula abdine ngoten ae. Elisa ngopo Elisa? Anu ngeten mawon. Reco-reco. Mas Keswan Bandung Ban- Bondowoso. Mbak Mimin Roro Jonggrang, Elisa kalih kula niku Emban. Mbak Tatin lagi paragone turah siji iki dadekke apa ya, Lek? Apa tukang tarik kelir wae ya, Lek? Dadi watu wae. Ora nesu. Ya ora. Watu semono tenan do nglingguhi gentenan. Ya ora apa-apa ya. Ya mangga, jonggrake sapa manut aku sing wangun sapa? Ya sekali-kali anu Mbak Mimin men piye? Dheke gregete nek entuk banji piye? Kok dheke dokoh wong dheke apa-apa ki doyan kok. Tak ton ora muni mbek. Ya. Nggih di anu disiarke no, disiarke totok. Oh ya, ya wis. Ya aku sutradarane. Ya. Monggo totok. Ambo takono Mimin kae kok. Tok. Nuwun para miyarsa, atur pasugatan ketoprak Mataram gabungan. Saking sengsara budaya. Etoke ketoprake suwe ora tau payu ngono lho. Payu pisane ming klitik. Dalu menika ngawontenaken prahmen ketoprakan. Wondene dapukanipun Bandung Bondowoso katindakaken dening Ki Keswan Dwi Nawa Eka Prasetya Pancakar. Wondene Roro Jonggrang kadhapuk Mimin Anggayuki alias Sukimin. Emban dalu menika dipunayahi dening Aprilia Princess kalian Elisa Orkarus Alaso. Wondene ingkang tukang masak. Yes, aku lingguh wae. Takonyo. Nikah aku. Emban angka 3 katindakaken dening Tatin Lestari Handayani. Sugeng midhangetaken lan sugeng amirsani Petilan Ketoprak Sengsara Budaya. Gabungan seniman saking Ayogyakarta lan saking Klaten. Sugeng midhangetaken. Kene lho piyong rada pegel-pegel awakku kene lho piyong. Darah putri. Napa saya saestu to panjenengan menika? Kejaba badanku sayah, atiku uga sayah kok piyong. Oh saya, dos pundi, dos Abdi Waduh, liyane sik. Apa iki ketoke ra wangun ketoprak iki? Oh, iki Omongane. anyar. Saya gedus pundi. Empane impor iki empane. Oh iya impor, ya kaya kirek impor. Sliramu abdi saka ngendi, Dok? Kula saking Sulawesi. Sulawesi seneng melu ing kono segara kene. Nggih, kula remen sangat. Nggih. Kula nderek nggih Gusti Putri. Heeh, pakaryanmu sing umbah-umbah wis rampung. Sampun kula pun umpah-umpah nggih wau pulon dicereng. Umbah-umbah. Umpah-umpah pun dicereng-cereng sedaya. Ya becik sing kudu sing nyambut gawe sing tenanan. Nggih, Becik. niki di benake riyen nggih mungkin tak ketok. Aja. Niki idepe parang niki nggih kula benake riyen ben cantik Gusti Putri, Gusti Putri. Kok Gusti? Gusti. Ya wis, heeh, tak tampa senajan omonganmu blepotan ora dadi baya pengopo ya Nggih, piye. persenan nuwun ke Gusti. Heeh. Lemu jangan anu oseng-oseng pakal piye, Nduk? Pon kula nei uyah kabeh. Uyahe sak botol ning pon kula cemplungke kabeh. Kowe gedibal apa jenuh darahmu? Lah kula nak nggih malah jenengan ta. Kae lho engko uyah ngono kate
dadine uyah nang nggon botol kae lah, kula cemplungke kabeh. Ya serap dadi boyo pengopo. Sing penting anu kowe sing penting tetep latihan sok men dadi le masak dadi enak ya, Nduk. Nggih, Ndara, nggih. Anu lemu tetek payu piro, Nduk? Alah, wau dalu niku sewengi mbetetet udian, mboten enten sing jamah blas. Enek wis tuwek gak gopi jengki nika. Mula gaweanmu kuwi dilongi kaya sedulur-sedulurmu iki. Ya ora tekan wae. Saiki ngene, liburan atiku nduk lagon apa sithik wae sing cendak kira-kira sing men atiku seneng sliramu jejogetan kabeh. Mung ngurangi rasa sedihku ngono lho, Biyo. Oh, napa panjenengan nembe nandang Sungkawa napa pripun to Gusti Putri kok Iya. awet wau kok Kudune kowe wong telu ngerteni kabeh to, Biyo. Yen mono segara lagi kateman kraman saka pengging. Kabeh mau mego pokal gawene Bandung Bandawasa kok. ingkang sareh Gusti Putri nandang Sungkawa niku kenging ning ampun keladuk mboten sae. Kancaku ya mung kowe tetelune Biyo. Ewang-ewangono ndedonga muga-muga wana segara enggal to pepadang ya Biyo. Jenengan kenging napa ta? Oh, kowe iki dadi mbat kok Kane keponan bentuk tentane ora sprene ora paham. Ban semen iki dibagi. Lah aku ora ngerti Kae aku nang ayu. pawon ya. Nggih. Ayu ning goblok. Nggih. Iki ora iso omonge ora tetek kae ayu ning bosok kupinge. Bener kuwi. Iki Aku ora ngerti lah, aku kan bendina meng nang pawon terus ubek-ubek ketel karo Ya, wajan dijelaske ya. Ora sithik ngerti iki nek kabar. Ngene lho Biyo, senajan kowe kabeh iki jejering abdi, ning kudu melu mikir kahanan negarane awake dhewe wana segara kang lagi katekan kraman saka pengging. Bendaramu ya Kang Masku dipercaya dening Bandung Bandawasa. Akeh kawula kang tupes tapes tanpa tilas Biyo. Ewang-ewang ngono ndedonga rasane peringat Nah, aku Biyo. mudeng ora, kowe iki mudeng ora. Embuh ih. Lho lah ya padha ki ya. Piye to? Di ngapura Ora jenenge nangis terus niku ngapa? Nganggo basa sing gampang tok ngerteni. Kowe iki jongkok. Kang Masku dipateni. Mudeng to, Kang Masku dipateni. Bapakku dipateni. Kratonku wana segara ku wis dontek kawulaku. Lek gawe Rajapati iki ora ana liya jenenge Bandung Bandawasa. Tekan kene mudeng apa ora? Mudeng lah jenengan kok nangis ngapa? Jenenge bapakne mati, masne mati, negarane mau sak macet ora nangis. Aku yo melu nangis. telan. Bau. Apri. Lah ya piye? Lek ku tetar tak tanjake. Piye? Delokan. Apa? Kayak langsung rusari teh. Basan mbok ngenekke trum lakune mekekeh ngene. Lah ngapa tah? Lah ngapa piye? Nek sing brontak kuwi. Oh alah nganten niku to Gusti. Saiki liburan atiku biyong men dadi bunga atiku. Paling ora iso atiku nglalekke perkara iki sawetara wektu biyong. Ayo do nembang iso ora? Ayo nempang kabeh ya. Kowe tukang masak yo mosok ora iso nempang yo kabeh. Iso. Ya. Apa nembange? Gandeng Gustine iki rada Sedih pengkaliye. Ayo kita menyanyi. Ayo kita Nyekar tembang. Nembang. Basa Jawa. Mbok yo mesem ngono kan. Nggih Ndara nggih. Nganggo joget ya biyong. Ya, Nggih. nggih, sendika dawuh. Niki mengke ben kano iki. Au. Kata-katane bener intonasine sing kleru. Ayo. Jenengan joget mboten Ndara? Ya aku melu seneng ayo kok mbok menawa jar penggalihku ya Nggih Mbak biyong. tumut nembang mengke Mbak menawa terus njuk seneng atine nggih. Iya biyong. Ayo. Yo. Mbok. Ayo. Capcus Cin. Mbak yo mesem ora ngerti dae apa. Mbak yo guyu sesampe dae apa. Mencelokku tetap kok ing janji. Aja ewang, aja tansah suha. Kadyan aku uga tansih la ing janji. Mesemo tansah tak enteni. Yo bareng anguti luhuri. Kagulang katone tumambat. Meski kasempetan. Kados pundi raosipun panjenengan Gusti Putri? Matur nuwun ya biyong paling ora wis patung panglipur marang
rasane ngati. Sampun sekedhik caos panglipur kagem panjenengan mugi-mugi Iya, ana ing iya. wekdale pun boten sah dipun. Kanggale. Menika sinten Gusti Putri? Sinten menika? Piye? Ya iki menungso murang tata Jonggrang. Bandung Bandawasa. Sinten Jonggrang. menika? Bandung piye? Niki kok sing mateni bapake jenengan? Siki sengatane aku. Iki. Oh, tak tandangane ngene. Sabar. Emang aku piye? Sik. Kowe iki ora wedi. Lanangan apa? Iki sing merjaya kadangku sepuh. jenenge Bandung. Ya iki. Menika Ndara. Hei, kowe bondang. Bandung. Bandung. Aja wani-wani nyerak karo Gusti Putriku. Nyekel mek ora iso. Kowe kok dadi kaya mengkono? Kowe bisu apa piye kok ora Gek omong. Aku bingung. Wong papat iki sik jenenge Jonggrang ndi? Iki jenenge Jonggrang. Aku ngapa? Modar ro Eh. kowe. Kowe sing mateni bapakku ta? Cocok Kowe ora? njaluk apa? Hah? Cocok. Cocok piye lah aku? Bapakku mbok pateni lho. Kowe genti tak pateni tak tusuk genti lho kowe. Weh, Wale. Kowe ngapa? Kok kowe kan nusuk ki apa duwe gaman apa piye? Kok mangsaku. Cileh ndekmu no. miturut kabar sing tak tampa, kuwi Jonggrang ki wonge ayu lencir kuning. Ora kaya babon angkrem kowe kuwi. Lah nek penemumu Jonggrang ki sing endi? Coba pilih. Sing ndi jak? Kira-kira. Ketoke sing matuk ki. Lah tenanan to, Mas. Ya. Makan. Bener. Oh bener omongmu, Mas. Aku Ya bener Jonggrang. Jonggrang. Aku Jonggrang. Jonggrang ora cerongo. Jonggrang ngetek. Bandung menang banyak. Bandung menang banyak. Menang ro banci. Nyoba kowe sik nganu aku. Aku lho. Kena nginceng. Ya aku Jonggrang. Arep ngopo kowe Bandung ngomong tak ladani. Modar ora. Aku Jonggrang Bandung. Oh. Piye cepet Madura. Ya dadi ketek iki. Kowe iki dawane Bandung kok Anoman. Dadi ketek iki lho. Stop kabeh. Aku pengen ketemu karo wanita sing jenenge Jonggrang. Gusti Putri. Gusti Putri. Rara Jonggrang. Petosi. Mang. Waduh, anggun. Sok cantik. Sok cantik. Mlakune kaya cacak lumpuh. Hup, Cucuk lampah. Caca lumpuh. kowe sing Cucuk lampah kok cacak lumpuh. kowe sing jenenge Jonggrang. Iya. Bandung. Aku kangaran Jonggrang Bandung. Aku kangaran Jonggrang. Wong tuaku tak Kowe percaya. wedi kok. Kadangku sepuh tak percaya Bandung. Cangkeme iku lho. Gusti. Gusti Putri kok dadi Lah piye to? Aja diketoke aslimu. Oh iya. Anu saking menderitane Kang Mase diperjaya, Kang Mase dipateni saking mendongkol. Ya rasa dadak mecicil-mecicil ngono ya. Aja ampun ngaten niku lho Gusti. Nek Rara Jonggrang niku ki Bandung. apik. diton nggih getone kok aja terus kaya mengkono. Lekno mripatmu, Lah kok leak. jerengen kupingmu. Bojomu muni matane. Bojomu. Awas. Iki Jonggrang kang tok goleki Bandung. Bandunge tresna karo Jonggrang.
Jonggrang. Kowe wis ora iso suwala apa-apa meneh. Saiki negaramu wis bedah. Prabu Baka wis tak pateni. Banjur kowe ndek karep apa Bandung? Piyung aja dadol aku wedi. Lawat-lawati Gusti Putri. Aku wedi ana garuan kancane. Aku wedi nang kene. Garukan. Nanging bareng aku weruh pasuryanmu, Iya Bandung. rasaku ya ora ana wedi ning ana tukul katresnanku. Tukul cah lor desa kono. Ora sembrono lho ta. Pantil tenan lho. Bandung. Kudune kowe melu mikir Bandung. Waduh. Nek sedekap kok noprai nganggo sedekap bareng. Dompo. Kang Masku wae tok percaya. Kawulaku wis entek mergo tok pateni. Wis gawe untran-untran raja patek ing Wonosegoro. Kok aku bakal mbok pundhut garwa ki? Nalarmu ning endi? Gandeng para kawulamu wis mati kabeh. Kowe rabi karo aku gawe meneh sing akeh. Piye to biyung iki kok ganas banget kok. Ki bantunge pekok awe. Apa biyung? Ki yo karepe piye wong ora gelem kok dipeksa ngono lho. Pokoke yen kowe gelem abdimu tak dadekake selirku. Ra sudi. Aku gelem. Aku gelem. Aku gelem. Ayo, lumayan ki mbane kowe ngopeni banci BI kono. Ayo iki. Ora apa-apa nggo tombo cilik ora apa-apa. Goleke ciyu. Bandung. Piye? Sing gedhe pangapuramu ya Bandung yen aku ora bisa kaboyong ing pengging. Mergo tresna menuwa saka ati kang suci Bandung. Mula kandheka cukup semene wae Bi. Mesakno abdi-abdiku ya keweden karo kowe Bandung. Aku wis prasetya ora bakal srawung marang wanita, ora bakal ngrabeni wong wedok kajaba ming sliramu wong ayu. Sok cantik ya kamu, nggak boleh sok gitu. Agak disenggole perabot kowe srana rene. Ya, Jonggrang ya. Ora Bandung. Kowe bakal tak buktekke ora-orane kowe bakal tiba ing kasur babon ning bakal kaplung wale. jurang. Wale. Tiba ning padacuri nanging kowe tiba ning kasur babon. Ora-orane kowe tiba ing padas curi. Nanging kowe bakal tiba ing kasur babon. Jonggrang. Bandung. Sedumuk bathuk senyari bumi. Aja kumat meneh, aja kumat. Sedumuk bathuk senyari bumi bakal tak kukuwi Wonosegoro Bandung. Kuning. Oh, gandrung. Kuning. Heeh. Kuning. Kok kaya wong swara wong rondo ya, Biyo? Ayune wong Kayak pripun kuning. Biyo, aku wedi. Aku rong tau kampun lanangan. Alah. Sok cantik. Kuning ira. Cici. Ngesorke Purada Aja cakak-cakak. wong kuning Kurang mesra. adine dhewe Bandung. Gusti Putri kok aja digrayang, ora rangkepan soalé. ora langsung ngono kuwi to, Grang tak bajul tenan. Saking wedine karo kowe kok Bandung. Laledung duh wong ayu Ning aja cakak-cakak.
aku. Apa, Bang? Mbok sesuk klambine iki dikumbah. Mambu bajing e. Lah wong kowe sewan kok. Ndang sareya ing pangkon mami. Ora sudi kon ning turu ning pangone kono. Nyawange gila aku gila. Dhuwurku manukku. Apa kuwi? Manuke sapa? Manuk Gudawa. Kaya rak medhot nek manukku piye? Salah ya. Kowe wis kono tandang ngono sing wis pengalaman kono. Kon jenengan mawon mengke nek keladut Dhuwurku manukku dawa. Ha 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 ha. Abang netran nipun. Kowe langsung dijegal wae. Ayo golek nggon. ning sor jembatan kae lho Mas. Sepi. Dan Aja nucuk. Nucuk. Nucuk apa ya? Lali, Pak. Lucuk anu, gun-gunan. Gun-gunamu apa? Nucuk mata. Panyucuk. Sawap-sawane wong kuning. Aku ya wedi. Kulino trauma kok apa piye. Kareben gelis nendra. Biyong pripun Gusti Putri? kanggo cara alus Bandung kasunyatan ra gelem bali ana ing pengging. Nggih, Munggo egomu piye, Bang? ngeten kemawon. Kene, Ban. Ewang ana ngendeng-endeng pikiranku ya. Iki urusan wanita. Urusan wanita. Nah, ngeten kemawon Piye, piye? panjenengan nyuwun bebono. Totoke gelem, totoke gelem. Jenengan tok-toke purun. Nggih. Terus kendamelke bebono Candi Sewu sewengi kudu dadi. Dadi ki munggo nampik cara alus. Candi Sewengi Sewengi gesut. Sewengi kudu dadi. muga-muga ora kasembadan lan badar. Piye Jonggrang? Bandung Sakwise sliramu krungu swaraku terus apa aku iso ngigutake atimu? Bandung Pandawa Sawang Bagus. Hai, Kok ngono lho? seneng aku. Sejatine aku kok nandur rasa tresno marang sliramu, Bandung. Nanging celar kabeh mau kawengku diningkahan. Satemah ora bisa kelahir, Bandung. Santai wae Bandung iki santai wae. Mak bar mangan batang apa kowe, Grang? Seng. Bandung, Piye? mau mung etok-etok aku mung klewa-klewa kok Bandung. Sejatine aku uga nandur rasa tresno marang sliramu. Dasare kadangku sepuh ya wis ora ana. Iya. Kratonku wis bosah-basih kaya ngene. Mesine aku kudu duwe senopati kang besok bakal ngrenggani ana ing Wonosegoro kene. Banjur Aku gelem dadi bojo. Kaget aku. Mangsaku. saking senengku. Seneng ya seneng ning aja kaya ngono to. Yo saiki langsung manjing tilam sari. Kosek-kosek Bandung. Aku gelem tok pek bojo ning aku duwe syarat utawa bebono. Bebonomu apa? Aku njaluk bayi cacah 1000 sewengi kudu dadi. Bayi lho bayi. Candi. Candi apa bayi? Candi. Bayi apa? Apa kowe ora ngrusake dalan? Nek bayi mengke telake Sewengi jenengan sewu. rusak. 1000 lho. Kleru Candi Bandung. 1000. Aku njaluk candi cacah 1000 sewengi kudu dadi sadurunge jago kluruk Bandung. Bisa tak ugemi Candi apa kang cacah 1000 sewengi kudu dadi sadurunge jago kluruk. iso tak ugemi yen to aku bisa minangkani apa kang dadi pamundhutmu. Iya Bandung, wektu dina iki aja wedi kangelan enggang dipanangkani. Jaluk donga pangestumu, Yayi. Durung.
Duduk. Sik iki kenangane kleru le nuduk e. Lumbung sing tak nutuk. Duduk. Iki apa? Duduk. Nggih wadya demit mboten. Kowe semedi gitu. Biung tetelune. Nggih, Gusti Putri. Sakjroning Bandung Bandawasa ngupaya gawe candhi cacah 1000. Nggih. Kowe padha nuthuk lesong lan apa wae ngurip apa dimen jago-jago padha kluruk satemah badar lan ora kasembatan Bandung upaya gawe candhi ya Nggih, Gusti sedikit capung. Tak omong wae. Diskusi kok. Diskusi. Lah semedi ya Ya iki. semedi kok terganggu. Ayo para abdi Ayo, dalem ayo, ayo. papan kene padha nutuki lesung. Dimen jago-jago padha kluruk. Tok. kok jegok bareng Kirike ya tangi kok. mandek Bandung. Piye Jonggrang? Kaya tembungku sekawit. Sadurunge jago kluruk kudu tok lerene anggone gawe ngupaya candhi, Bang. Yen tak rasa candhi ki wis Ya. Wah, sorry iki kibote kepecet. Toprak nganggo keyboard bareng. Lah swara angin saka keyboard kok. yen tak rasa candhi ki wis genep 1000. Yen ra percaya coba hitungan. Coba hitungno Biung. Cepat Ayo, hitung ya. dihitung. Setunggal, kele, tiga, kawan doso, kali likur, kawan likur, sekawan likur. Kok bar kawan dosa kalih likur iki lho. Bar kawan dosa setunggal kok kalih likur. Oh, ra iso ngitung, kowe wae ngitung. 300 dados 600 wonten sisih mriku 390 wonten wingking 99 kirang setunggal Gusti Putri. Lah, mung Coba hitung balik bener, nono kowe. Ayo mbaceng rada bodoh ki sosok itu ora. Aku ora iso ngitung lho. Ayo. Kono mau 300 gawe candi menungso. Toh, kene candi wiyaga 300, 600, kae candi gong ki pira kae cacahe akeh banget. 300 Candhi gong. Kuwi candi dalang wis siji nyengil kuwi. sok cantik. Sok cantik. Candi sindian iki cacahe ming Kemewahan. Dara kira setunggal, Dara. Piye, Kowe Mbak? iso ngitung apa ora kowe iki? Kowe iki utang kowe lali apa meneh ngitung kaya ngono? Mban sebelah kowe iki piye? Bener ora lehmu ngitung. Balenono Kok meneh. jenengku sebelah to? Mbok sing ngapa? Wis gak diitung. Aku terang 1, 2, 3, 999 kurang 1 Gusti. 990. Gustine ngeyel kok domongi. Bandung. Bareng tak hitung karo abdi kuran aku dhewe baleni meneh kasunyatan candhi cacah 1000 kurang 1. Ora iso. Ateges badaran ora kasembadan Bandung boyong jonggrang ana ing penggih. Kabeh iki mergo saka culikamu anggonmu bakal ngakali aku. Kok culika piye ta? Ora culika kok. Iki wayahe urung gagah tenjang ya, durung esuk. Nanging kowe wis nuthuk alu supaya jago-jago padha kluruk. Ngapunten. Apa nuthuk apa, Bang? Ngapunten Bandung. Ngapunten sik lho niki jam rumiyin lho niki. Lesung ha. Disawang kok ora penak ngono lho. Nah, kok kaya nek sing nyengkal. Ah, lesung ya. Lesung. Ya, Bandung. Tak dadaki Bandung kanthi carana alus kowe ra gelem mundur. Iki tak rekodo ya pancen kabeh mau wis tak jarak. Abdiku kon nutuki lesung dimen jago-jago padha kluruk. Yen to mangkono genepe 1 supaya genep 1000 kowe Jonggrang. Kapok Kok kapok piye Bandung ki melu sedhe kok kapok. Oh, Oh, lah piye kan? Gusti Putri dadi recep atos kabeh. Atos. Coba ngene, coba dites saka dhuwur. Iya, heeh. Coba dilikitik. Nek malah kaya gamelan. Getuk asale saka telo.
Emban, Piye Bandung? iki bendaramu. Lah kok dadi kaya ngene ta iki Bandung mbok kapake lho. Lah piye to Titi? Jonggrang. Aku jaluk ngapura ya. Ya. Jaluk ngapura ya. Lah Gusti Putri panjenengan kok dados Alah. Golek kesempatan Gusti, kok dadi kaya ngene iki gek kepiye ta iki? Gusti, tangi Gusti. Gusti? Gusti. iki wis dadi reca Gustine ak dhewe. Men. Lara jonggrang kok men. Oh, iya. Wis yo. Gusti Rara. Apa kuwi? Ora obah. Biasane nek dadi apa kae? Ah wis badan. Rampung modal ora kowe. Kene ketoprak wedine ro sempritan. Wis rampung. Wis rampung ora nganggo tuyul-tuyul barang sik. Ora gak aku. Biasane ngono ki diambung barang lho, akeh ta dadi reca. Reca ora apa-apa ambungen. Ora ngaruh ah. Lah ya jujur ngono kuwi reca ora apa-apa. Aku ngambung wae ya. Kowe iki ket mau aku terus lho kowe iki. Kantel ye. Aduh. Bojone lo didelok bojone lo. Ki langsung besengut. Piye? Nek ngono iki piye? Aja tok ilawang. Ah, wis rampung iki dum-duman bayaran. Dum-duman honor. Hasil tiket. Saya mlumpuk. Anu toprak tobong kok. Toprak Antri. sing ngarep jonggrang sikil. Nah. Bandung Buri, Bandung Cewek Bandung Banjar. Buri. Ketoprak iki nek ora ana sing ayu-ayu penonton sithik. Lah ya ora. Ayo, Ban Buri Ban. Dok. Ladies first. Aku ngarep kok aku ndak adi nganu kuwi gah. Ban Buri ini Bandung. Jonggrang 200. Matur sembah nuwun sih. Mbane Mbane piro 500? 500 gua blah. Oh gundulmu atos. Ya kan nemban ki angel. Atur nuwun nggih, Pak. Terus apa? kuwi Empane jenenge- impor. Hah? Empan impor. Maine impor tetep padha. Oh, tetep padha. Terus Kula. Apri 200. Yes ya. Kira le pertama mesti oke. Mengkari 50 iki. Hasil tiket iki mengatakan seperti itu. Tiket. Lho payune ketoprak tobong iki tiket kok. Heeh. Entek go operasional. Masa 200 kene sing kuning-kuning 50. Pak, iki mau ora nganggo lanang wae dadi kok. Lah kan kowe wis diambung barang wis menang banyak. Menang banyak. Ya wis iki tak iki sutradara iki tanggung jawab pimpinan ketoprak. Wah, Cukup ngoten niku. koditku dhewe 50. Dadi 100 wis sampe. Gelem apa? Wes ditempa. Kurang. Gelem apa mah? Wah, nggih pripun nggih? Ya wis ora apa-apa lah. Lah, kene ra ora mulai dadi Bandung ya ora apik kok. Kowe yo cek kuwi. Pisan. Endi wis ra ono kok. Loro iki lho. Oh iki mau teke sapa teke si Lawa Jafar mau. Fajar. Aduh, iki wis ngapoke penanggap iki. Ngapoke pemain. Kok ngapoke penanggap iki. Wah iki iso nak nyomesake engko ndak. Nyembah sik. Wis ora apa-apa. Sah 200 sesuk bengi main meneh. Lakone ganti. Apa ya? Napa? Lakone napa? Dawil kasut. Anu Juar Manik dawil Juar Manik, kasut. dawil kasut, Nah, apik. Patih dawil kasut terus seneng Ning darane. ketoke dadi yuyu kangkang ya patut. Patut apa patut? Ayo. Oh iki ketoke pamitan pemain nek sarep mulih ngono kae. Ayo pamitan. Pamitan siji-siji. Nah, karo aku ya pamitan siji. Nek aku ora gelem mampu jiji aku. Sorry. Kudu. Aku dune sing ngene iki kono kok kowe sing ngene. Hah? Sing ngene iki kono. Lah wiket mau kok to?